Kiai Imron Hamzah niku tiange sepuh Surya NU Jawa Timur waktu niku. Beliau niku cerios, aku iki mondok nang Lasem kok iso dadi kiai. Lek mboten gede-gedene barokahe Mbah Mak nyedek niku lho Pak. Inilah pengaruh. Tobeat niku secara tidak langsung nyolong wis Pak. Lek wis ijtimak niku lho ngoten nggih. Padahal terus iki Imron Hamzah Mbah Maksum niku setiap moro niku akeh sarene. Suwe karo ngenteni Mbah Maksum hari. Oh cara saniki niki. Anil mar'i saking wong latas alojo takon sira. Sehari pun Pak suwe dinteni Pak. Setengah jam sak jam baru Masya Allah keturun. Tutuk ndi bocah tutuk ndi. Tutuk ndi Jung. Alatas al yai wasal an korinihi yo wasal an korinihi an apa maknane korinihi ana sing duwe makna Jung ana sing duwe makna Jung nggih yai kanca ya kanca maknane iki lek wong Bangilan sing ngaji karo wong Mayangan buyar no mboten kiai ndak alim blas ngene wah ndak khair blas iki mafis syai murabbal ngoten niku lho Pak. Hampir rata-rata santri ini dadi kiai. Maca maneh keturun maneh. Ngoten niku. Waktu niku kali Kiai Fuad Hasyim setunggal. Nggih santri mriku. Nggih cerita, beliau 4 bulan deh mriku. Iso kula nu dadi kiai gedhe barokah Mbah Maksum. Celek parek nang Mbah Maksum. Mulai petang wulan ngajari kaya ngoten niku wau. Kaya ndak niat ngoten niku. Aku lho malah cerita Kiai Fuad Hasyim niku Kiai Fuad Hasyim waktu dadi panitia NU lek mboten salah niku. Izin. Mboten ngaos menapa teng pondok niku. Ana apa Jung? Anu yai dalem dados panitia NU no pengajian. Tanglet Mbah Maksum. Panitia opo Jung? Panitia iku opo? Kayak iki kan kiai kan kudu secara spesifik kan ngono nggih. Ya diintimidasi masih kiai ini kadang daru maknane iku daru saking niru kaya kula lek kiai kaya kula niru-niru to daru maknane. Lha Kiai Fuad Hasyim ini kiai maknane panitia daru kiai ini kok muridé atusan udah dadi kiai. Maknane panitia gak weru. Apa yang saya rasakan katanya Kiai Fuad Hasyim bahwa kiai dulu itu memang metode tidak punya tapi karomah dalam hatinya luar biasa. Ngoten niku. Mula-mula niku lek ngaji wis muga-muga awake kita dadi kelontongan ngono tok nyile dawu-dawune kiai-kiai niku. Luar biasa, Pak. Koncoan wong ngono nyedhek utawa nyantri wong ngono hebat. Dadi mboten krasa barokah niku rune lek wis mule. Wis mule. Kula niku biyen maca kitab koyo ngene kok angele. Belajar nahwu wis mari, belajar sorop. Ngono ngaji-ngaji suwe-suwe kok moro iso dhewe. Niku barokah niku. Foto niku. Niku jenenge mangkane jarene Kiai Poloso Kiai Fatmun kiai iku masih aliman kon. Kon lek metu teko pondok masih aliman awam, ojo nglamak-lamak nang kiaimu. Kon iso alim mergo dongane kiai. Lho kiai ini diremeh-remehno. Kiai niku sewengi-wengi ndonga. Arep tambeng-tambeng ngeten iki ndak ditirakati kate ya apa.